Kowe seneng to? Kowe seneng yen kancam iki do gelut. Dudu aku sing ngarai. Bola-bali aku wis ngelingke. Nanging pandakwamu karo aku tajem marang atiku. Ayo, piye karepmu? Babo-babo. Parat murang topo. Maju solan maksud ing ayuda nyoto siratik daya anggota tungkan Semangka anggro-suru sumbar. Hati-hati cobanen. Hei. Hot. Hei,
hoi hoi kling. Ya, hei hei, ya hoi. Oh, hoi. Oh, hoi. Oh, hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi. Hoi, hoi. Bisa. Aja dodol karepe dhewe-dhewe. Yen nganti ora gelem bisa. Lak sampluk si dhewe-dhewe iku. Ayo. Wah, ya jiret ora gelem bisa. Do ngeyel. Kakang Noman iku, anggota wis wae. Wis. Ana mana nih? Kunci bisa. Anggota, Rene. Sakirek nggak jual dia. Ana mana nih? Ayo. Ayo melu wae. Gang melu. Melu. Aduh, jambun. Ah, terus. Piye? Kowe arep ijek nyoba? Ayo, terus. Dhuwurke melih. Piye? Aduh. Ayo. Tak dumudar kabeh ora apa-apa aku. Aku golek kanca anyar ora masalah iki. Wong loro iki. Tak sumyurke tenan wong loro iki. Sedulur, musuh. Ruwet wae. Aduh, sampun. Tobat ora? Iya, sampun tobat. Kapok. Ora lak sampluk di sisi. Ayo sing apik. Nggih.
Kowe iki jane dong apa to? Kowe iki dong apa? Ngisin-ngisin ketrah. Sugriwa iki ya. Iki aku sing dituwake aku iki lekmu, ngerti? Utekmu iki jane dong ngendi? Kowe kuwi dipercaya karo Sunan Prabu Rama ing atase isih tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal negara. Kok malah do padudon karepe dhewe-dhewe. Ngerti ora? Inggih, inggih. Inggih. Disawang wong ora patut. Tunggal sak rombongan kok malah gelut dhewe. Anggota didalke mawon. Ah, Kakang Leman medal. Ora tungkak raimu lho. Ora. Sing ngerampungke aku ora dapurmu. Iya. Akur apa ora? Nggih, akur. Salaman. Nah, tangan apik. Tangan kiwa. Ora ikhlas. Matur ono. Nggih. Salaman. Kae lho kok saku iki ngopo? Anggota kula sak salaman. Oh nggih, ngapunten. Kok malah aku iki ngopo? Masamu aku ngomong tamu kok piye kok. Ayo salaman, rukun kowe. Nggih. Aku njuk ngapura ya, Dik. Njuk ngapura ya, Kakang. Wis, saiki gandeng ngapura ing ngapura. Aja tok baleni meneh. Aja nganti tok baleni meneh. Yen nganti tok baleni meneh, titenono kowe wong ora sampluki dhewe-dhewe. Inggih nyuwun ngapunten. Nggih ngapunten. Anggota. Wonten dawuh kowe ora sah meri. Ora sah meri. Engko taun iki sing dipilih Anoman. Mengko ngentenono 5 taun sing arep teka. Mbok menawa sapa kowe ganti sing dipilih. Inggih. Anoman ya ngono. Iya. Dupa wis dipilih aja terus kementhus kowe. Dupa wis dipilih aja ngadi-adi. Kowe nek wis dipilih dadi senopati kudu luwih sregep tinimbang nalika kowe durung dipilih karo senopati biyen. Durung dipilih dadi senopati lanyo-lanyo. Sregepe ora jamak bareng dipilih noleh karo kawulamu kok ora tilik karo kawulamu kok ora. Mikira kowe iki. Iki. Nalika kowe butuh swara ben dadi senopati. Tok rewan awan bengi. Tilik karo wanara-wanara sing ana ngisor bal saiki wis dadi paribasan tilik pitik kowe kok ora nglegani kawula kok ora iki mikira ngono kuwi. Derajat pangkat iso minggat bondo donya iso lunga. Menungsa kuwi ora ngawur kuwi. 1 pesti 2 jodho 3 wahyu 4 pangkat 5 donya. Kuwi kabeh ana ngersane sing ngecet lombok karo sing gawe urip. Gusti sing nyipta urip ki arep malik uripmu. Kuwi ora sandhak kesuwen kun fayakun rampung uripmu. Andene kok kementhus. Ora sumbut karo nalika kowe golek swara pengen dadi senopati. Inggih, nyuwun pangapunten badhe. Kula tindakaken dawuh paduka, kula mboten badhe supe kalian para wanara ing wonten ngandhap ya. Yen kowe dadi senopati yen ya aja mencla-mencle dadi pengarep kok mencla-mencle. Sing ngenteni iki wong pirang-pirang ngerti? Inggih Setika. Gandhe wis saguh saiki mangkat anggota wonten dawuh. Kowe aja ndadak meri. Untapno kangangmu dongakno karben bisa kasil nggone dadi duta. Setika ayo dimangkat untapno ayo tak dereke kan.